akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa, Gatuh Kocok? Happy asmara pacaran kali Gilga. Lho ngusik toh. Ngusik, duwi. Dunia pewayangan gitu. Dunia pewayangan. Sing medal ngeniku mawon kok. Ora kuning alam kaya wis tinata tataning laku kabeh dadi pralambang dumadining lelakon jagat saya peteng pitung dina udan wor lan lesus kaya bisa mbedhol gunung mangliawan giris miris para kawula ing negara Pancawati awet kaserang pageblug Mayangkara
dahuru terus lumaku ruhoro sang soyo ngombro ombro bingung bilunglungan penggalie Prabu Sri Rama Wijaya sayekti datan bangkit jumangkah kaya-kaya disrimpet sikile keceming jaman wengising kahanan kaya-kaya jagat Pancawati Arsa diwalik maju, maju, yo Eh, Prabu Rama iki wis tuwek. Kowe ngerti ora? Kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuno sing ora iso maju, hm? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene, ora genah kaya ngene iki cetha. Genah iki wis ora ana apa-apane. Eh, cangkemmu minengo.
jagat wasesane ngabathara jagat. Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman. Waduh. Gusti kula sang marteng jagat mundi dawuh timbalan paduka. Wonten timbalan ingkang adawuh Kaka Prabu. Nduning nggih. Wonten pangandika ingkang adawuh sinuwun. Kabeh padha midhangetna. Anane aku mung tansah meneng. Kejaba bingung rasaku. Anggonku nyawang kahanan iki. Nanging uga mesgul jroning nala. Pangrasaku anggone Prabu Rama nyekel peprintahan negara Pancawati iki wis tak tindakke kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene. Remuk bubuk dadi rempon. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun. Tak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya. Nanging malah luput saka kudangan, mrucut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Brama Corah. Ketambahan larang sandang kang sarta pangan. Negara Pancawati kejiret paceklik kang sarta pagebluk. Banjur apa dosane Prabu Rama iki yayi? Ngudharit yasrariwut ruwete rawat wewati wedi lamun kauningan. Hong mring sang hambek ngumalati tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek cuti ong. Aduh Kaka Prabu jimat pengayoman kulo. Sayektinipun kula kang rayipun Lesmana ingkang kedunungan lepat. Awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejegaken Praja Pancawati. Parandene kula boten saged jumangkah hanyirep sedaya pagebluk punika duh Kaka Prabu. Nyatanipun Lesmana mboten saged anyirep pagebluk ingkang sumandhang kang sarta sumanding wonten ing Praja Pancawati menika duh Kaka Prabu. Sinuwun nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka punika mboten lepat sinuwun.
malah rumaos kula. Para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat. Dupeh saiki urip ana jaman kang saya maju. Lajeng kebat kliwat rumangsa mardika sakmukawisipun. Akeh wong cilik sing wani marang panguwasa. Ilang rasa tata krama nek ora seneng mung waton jeplak. Nyuwun sewu sedhewen. Miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau. Inggih awit wonten saperanganipun pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Duh sinuwun. Anoman, mingkemo lambemu. Kowe aja waton dakwa, he Anoman. Duh Koko Prabu, sejatosipun wonten saperangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang lincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun. Lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan hukuming nagari dosinipun. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula dosinipun. Duh Koko Prabu, malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran. Nanging malah saged luar saking pakunjaran, labet sami pidak jempol gedek antuk miwah dipun ayomi kalian kekuatan sak inggilipun. Kagiyan risang kapirangu rinanggul ginempit kempit dosa ngeret ananing bawono ing wis-wis yayi kabeh padha cupeten. Kabeh kang diaturake, kabeh kang dikandhakake Yayi Sugriwa, Yayi Lesmana lan Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira. Kahanan Pancawati kang nedheng ketaman pagebluk gedhe kaya mangkene iki. Sejatine krana ditinggal dening sang jiwa minulya. Sapa to wong kang ajiwa minulya mau kejaba amung wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Wiwit dasa muka gugur duk rumuhun. Yayi Sinta ndak boyong. Temahan aku bisa lestari dadi ratu ana ing negara Pancawati kene. Ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati Yayi. Kakang Semar sak anak-anake nala gareng Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh tekan Prabu Rama Wijaya. Yayi, miturut pangirane pun Kakang,
negara iki bisa malu ya jati kaya duk ing nguni. Yen to Prabu Rama lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badra Naya maneh yayi. Duh Koko Prabu, menawi tetelo mekaten benjang dadak ngentosi menopo. Dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Tetep badhe kula boyong wangsul wonten praja Pancawati duh Koko Prabu. Sinuwun nderek sumelu atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sak menika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah, kula pun anoman sagah dados duta utawi utusan. Kula sagah dados utusan paduka kinen boyong Kyai Semar Badranaya. Kapurih Kyai Semar wangsul mapan wonten ing praja Pancawati mriki malih duh sinuwun. Ya yen pancen kaya mangkono Anoman, jeneng sira Lesmana Widada kang sarta Anoman enggal budhalo nganggo tekad tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepenginane Kakang Semar turutana patone Kakang Semar bisa bali mring negara Pancawati. Thank you.
Sinokarta mretar tamtu tamtu ning utama titi tetep dadi pangubaning ong wadya tentrem ing ati tamtu kena dinulato diasilir wulan dadari ing yuwang suksma mangadi luwih payu ana marang panjenengan ingsun. Hei, pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah bagus, pulunanku bocah jentoro, bocah sigit. Hei, Gatut Kaca. Wonten timbalan ingkang adawuh wa Prabu. Wa Prabu Sri Bathara Kresna, amiji dumateng kula pun Gatut Kaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan sing tak rembuk marang jeneng sira Gatut Kaca. Sumangga. Sumangga kula aturi paring dawuh Wa Prabu Bathara Kresna Gatut Kaca arsa ngangklungaken jangga. Nilingaken karna nenggo rumentah sabdanipun Wa Prabu ing Dwarawati. Ngene. Aku tak takon ya. Tanglet babakan nopo. Kowe akhir-akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa, Gatut Kaca? Happy Asmara pacaran kali Gilga. Lho musik to. Musik duwi. Dunia pewayangan iki lho. Dunia pewayangan. Sing medal nggih niku mawon. Orane sing metu niku nggih, sing metu kula piyambak. Sian, nek bahas kula niku kaya-kaya wis warise dhewe. Modele kaya ngerti ngono. Wis sik liya sing dirembuk Gatut Kaca. Nggih, kados pundi? Ana ing Prajanegara Ngamarta iki wis ana sewulan utawa sak candra suwene. Kowe ngrasake apa ana negara Ngamarta kene? Negara Ngamarta sak mangke lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Lelara jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Para kawula ing negari Ngamarta. Esuk lara sore dumugi pralaya, sore sakit esuk dadi mayit. Ngamarta ketaman paceklik. Boten namung niku. Wong omah-omah niku nggih kathah sing sami pegatan. Piye? Wong omah-omah niku lho, wong bangun bale wisma, wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan. Pegatan, nggih. Cerai, nggih. Ngono kuwi kira-kira perkarane apa, Gatut Kaca? Lupute sing lanang selingkuh, nggih sing wedok sing selingkuh. Kamangka garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah. Ngono, nggih. Kamangka nyuwun sewu, Wa Prabu. Wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal. Wong lanang kok seneng ning dolan nggone wong wedok nakal. Ya karepmu piye? Niku jane wong lanang sing ketemu rugi. Lho, rugi? Nggih. Rugi piye? Rugine piye? Rugine dadak mbayar. Saben cethuk mbayar, saben cethuk mbayar. Nek bojo nak mboten. Ngono? Nggih. Upami kula tampi nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 1000, upamine.
Lho niku ambak mas kawine 100.000, nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole. Sak kayange. Nggih. Benten kalian tenggon-gon nakal. Bencetuk bayar, bencetuk bayar. Ngaku wong ganteng nek ora duwe duit. Mungkin mesti ken ninggal jam tangan nopo HP ngaten. Ngono nggih, kosok baliko. Tuwe o kaya apa? Sak sing gampang paribasane. Tuwe o kaya apa? Upamane pun watuk giglik mawon. Wiwi ene apa rayu. Tesih nampi tamu, Mbah. Cek suwe apa ora? Anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe ae. Upamane ngaten niku. Lho, niku tuwek nek sugih duit nek ngladeni kaya kitiran kula mong. Ngono kuwi nggih. Tuwek nek sugih duit bae yo. Iya. Dadi wong lanang kaya ngono kuwi rugi. Wangsul dateng benang merah. Miturut panjenengan kahanan ngamarta ingkang beneh kalian padatan. Ibarat kodrat niku napa saged diwiradati, ibarat loro niku napa saged dipun tambani wa Prabu. Ngene. Garut kaca ngene. Wis sawetara wanci Kiai Semar Badranaya momong pepundenmu para Pandhawa. Nanging upama wong kerja ngibarate magang ora netep ing Prajanegara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge ya kuwi karang kadempel utawa klampis ireng. Kamangka kiblat papat limo pancer wis ngawuningani sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi? Kakang Semar mujudake dewa kang asali rotitah krana Kakang Semar kuwi sejatine panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi wa Prabu? Ngene. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakale tentrem lamun tok Kiai Semar kasembadan kaboyong ana praja Ngamarta. Dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe. Lajeng kersanipun Wandrawati kadosa pundi? Gatot Kaca. Jeneng sira Gatot Kaca tak wenehi pakaryan. Gatot Kaca sing banter playumu mara gage. Kowe lumarapa aning padukuhan Karang Kadempel. Kiai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta, Gatot Kaca. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatot Kaca nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu wa Prabu. Lelungsen tak bebakali. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri budhala dina iki. Gatot Kaca.
Sewoko. Langeniro sang nar pati lampah hiro
ginarabak badaya yuwarna niro awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sak wetara suwe lungguhku ana nagara Ngastina kene anane pun eyang ora gage-gage angucap amarga sesek dadaku. Apa ta sebabe pun eyang sesek dadane krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki Duryudana. Ngger, biyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Ning nyatane lambe sak tumang mungkari sak merang Duryudana. Para Kurawa nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bablas ora ana sing cementel. Nger, tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora anduweni rasa welas kang sarta asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi embuh cepet embuh ora mesti bakal ngunduh wohing karma pala. Gulung Duryudana, nek tak glejah tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, tak gontho nganti cetha nganti tekan sajroning nolo, tak gagas nganti gat kandas nganti tekan sajroning tias.
sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang pangan tekane leloro kang jalar tumular ana bumi ngastina pura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa Dewi ingkang terak pacak nerajang perbatang dikandani malah mbanggel mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rusuh kang sarta brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga ruhara kang saya ombro-ombro mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener sayekti negara ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon Duryudana. Nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya, Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana kula sak sedulur dipun tuduh dadi sumbering kerusakan Praja Ngastina nyuwun sewu Kanjeng Eyang kula mboten condong Duryudana mboten rumojong menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip lewat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bener nyuwun sewu Kanjeng Eyang sak ngertos kula ingkang nandang pagebluk lan paceklik punika mboten ngemungaken dhateng Praja Ngastina kemawon nanging kathah negari sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kaboro kula nampi wangsit saking dewa lumantar pangimpen utawi pasupenan negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala kadidene duking nguni negara Ngastina bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged hamboyong pamong tumuwuh Kiai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Eyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kiai Semar Badranaya mampan wonten ing negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang. Mindah seneng kula, mindah bombonging manah kula. Menawi Kiai Semar purun tumut kula. Mila Kanjeng Eyang Duryudana nyadong dawuh. Cara menapa ingkang kedah kula tempuh? Srana punapa ingkang kedah Duryudana lakoni supados Kiai Semar purun kaboyong mapan ing negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang Permororeh mangoso miyong ambrengeng
Kati karunan ingga swasih ring marga hemelat kung Risang kondo mastrat moco leng-leng lalu mangulati Surya mangrang sang wayat, Surya mangrang sang wayat Umyus hamur bayahanto Utu Iyen perkoro arep mboyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone. Pitakone Kiai Semar apa gelem? Gage, ora arian atimu Duryudana. Nadyan pun eyang Begawan Bisma sarujuk lan Duryudana kepingin mboyong Kiai Semar mapan ana ing negara Ngastina kene. Ning Kakang Semar apa gelem jasa iki wiwit diglejah alon-alon Duryudana. Kawit biyen mula sing dimong Kiai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo aturan, satriya sing manut karo paugeran. Satriya sing tansah ing lair hangut dikaryo, ing batin hanges di Gusti. Satrio sing tansah manut kelawan Dharma. Kamongko, kamongko darmane satrio kuwi yen ora kleru ana limo Duryudana. Darmani pun satrio ana limo menopo kemawon kanjengian. Angka siji. Angka siji darmaning satriya utawa kewajibaning satriya mono rumeksa bumi kelahiran. Angka loro ngayomi pandito, angka telu tresno asih mring kawula. Angka papat setya tuhu netepi janji lan sing pungkasan, angka limo tunduk ing bebener adhedhasar adil. Kuwi kabeh darmaning satriya kang sejati. Mongko. Mongko Duryudana nek digereja siji mbaka siji bab rumeksa bumi kelahiran satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa negarane, ora tau gelem njaga marang negarane. Malah keporo nek negarane ketekan mungsuh Kurawa golek sambatan. Angka loro. Angka loro darmaning satriya kuwi kudu ngayomi pandito. Sing do ayomi kuwi pendito sing kepriye Duryudana. Sajeke aku ana negara Ngastina, aku durung tau weruh kowe ngayomi pandito sing bener becik tumindake. Sing mbok ayomi mesti pandito sing malihan-malihan. Pandito sing merenges-merenges. Nek teko mesti yo yahmene iki. Munggah tinggil Galeah, Galeah. Dewa Kumara, Dewaning Rat, Guru Dahono, Resi Lumono. Wis jal, sapa meneh? Aku ini teni. Anggrana pendhita gruyuk-gruyuk munggah tinggil Ngastina sing pengen bantu paduka putu Prabu ki ping pira nganti eyangmu iki judhek. Timbang rembukan karo pandhita ora genah, aku luwung bali nyang Talkanda. Ping pira? Lakon ngono ping pira? Etungen. Wah, yuk katentreman nganti pirang jilid.
leres niku sampai nganti ping 17. Kawula nyuwun sewu panembahan. Sengguni piye? Menawi saking pamanggih kula Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun diboyong wonten ing negari Ngastina mriki. Urung mesti sengguni, urung mesti. Kowe iki ora weruh Semar iki apa lan Semar iki sapa? Semar mono ditembangne saenggon-enggon kanggo contoh, kanggo patuladan. Gambare Semar kuwi dipasang ning ngendi-ngendi kanggo tulodo ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arpa wujute ora mbek jaji. Ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar Badranaya. Mula saenggon-enggon kae tetep dadi pamong. Digugu guneme karo wong akeh Semar iki manggon ning ngendi-ngendi marake ayem, Semar iki manggon ning ngendi-ngendi marake tentrem sengguni. Kose rungokno luwih dhisik. Semar kae wong gumbal, wong nyrantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakian utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Gara Ngastina banjur dimulyakke, kecah bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine, dicukupi apa sing dadi kebutuhane. Tak kira mesti Semar gelem diboyong mrene. Kowe iki nek ngukur Semar aja nganggo panyawangmu he sengguni. Semar kae sang jiwa minulya. Dewa kang asalira titah, titah kang umur dewa. Upama Semar iki kepengin dadi dewa, ora medun ana madya padha, ana kahyangan kono, mesti Semar kabeh dewa padha mundi-mundi marang Semar, kabeh dewa padha nyembah-nyembah marang Semar Badranaya. Apa ta sebabe? Apa ta sebabe kok Semar mung trima dadi batur, trima dadi wong ketiplak, dadi pamong? Krana mung niate Semar gandrung marang karahayon lan gandrung marang katentreman he sengguni. Mula akeh wong sing padha majang tulisane Semar. Kang mengku teges sengsem barang kang Semar. Uga akeh wong-wong sing padha majang gambare Semar. Oh, sawangan turut dalan kae. Toko emas Semar. Ora ana kok toko emas sengkuni iki ora ana. Mergo Semar iki ning ngendi-ngendi marake ayem, Semar ning ngendi-ngendi dadekke conto, dadekke patuladan, Semar ning ngendi-ngendi prebawane marake dadi tentrem. Ngono sengkuni. Nek Semar angel nyuwun sewu, anake Semar didhisikne luwih dhisik. Anake Semar sing ngendi? Ayo Gareng apa Petruk apa Bagong? Kae anake Semar kae nek diiming-imingi bondo mesti gelem. Nek anake Semar wis gelem rene mara ana Ngastina mesti bapake Katut melu mrene. Gareng kae mesti ya gelem rene. Gareng iki sapa? Gareng iki sing ngendang kene. Oh ya bola bali. Kowe orang tau maca surasane tulis ana buku pustaka Darya sengguni. Surasane piye? Surasane lan kowe durung ngerti apa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika ana Madyapada, ana jagat raya. Disangoni cupu manik Astagina karo mbahne. Sing sawape ana limang perangan, limang perangan. Ha. Limang perangan kuwi apa bae? Siji, Semar ora iso kluwen. Loro, Semar ora iso ngantuk. Angka telu, Semar ora bisa ke Taman Asmara. Angka papat, Semar ora bisa susah. Angka lima, Semar ora bisa kesel. Angka enem, Semar ora bisa lara. Kaping pitu, Semar ora kepanasan. Lan sing pungkasan angka wolu, Semar ora bisa kademen sengguni. Lah, wolung bab iki mau andadekake Semar tetek anggone tetep ngemong marang satriya kang sejati, satriya kang tumindak lan pakartine luhur sengguni.
Ngono kuwi mau iki mung jimat. Ngono kuwi saiki wis ora ana dayane. Upama enek dayane iki nggur biyen, saiki iki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Sing jeneng jimat, sing jeneng rajah, kuwi aja mbok jagake banget-banget dayane. Mula wingi ana bocah Kurawa dolan gonku nawani pring petuk, nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo, lan liyo-liyane. Anjing aren kowe kok ora percaya karo babakan ngono kuwi. Ngene, saiki sing wigati ngene, wak ning gondel saka lima. Piye sing kuni? Saiki piye carane sing baku Semar gelem melu ana ing negara Ngastina? Ning yen saka patokanku watone Semar sak anak-anake kabeh diwene omah sing becik, magrong-magrong, disandangi sing wutuh. Mangan sing sarwa enak, duit kecukupan menyang ngendi parane. Wong urip sing digoleki apa? Mesti wae Semar gelem kaboyong ana negara Ngastina kene, Kakang Durna. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa Durkadange panyayah munggeli ibu Swedeng Sri Guru Pati Handing nagari Ngastina kinarya gul agul Ong Ong Leng-leng rambia handingkan Sasongko ku menyar Mangrenggoro mengburi Mangken tanpa siring Mangken tanpa siring Oh oh
mangencur lakuning angin gugur agraning rego. Guru gurnita kakiri kiri. Amit pasang Kalimantan bek sinabeta ing ila duni dumawang tawang tawang Kyai Prabu Duryudana. Padang anggo Karna Basusena kadosipundi? Nggih. Paripaksa radi majeng lenggah kula awit selak mboten kiyat anggen kula angampah kepengin atur dharma bekti konjuk Nyai Prabu ing Astina. Liripun kados pundi, maknanipun kados pundi kakang anggo Karna Basusena? Nyai, menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya benjang dadak ngentosi menapa? Arakanto, Arakanto sak mangke ingkang sagah bidal wonten karang kadempel utawi kelampi sireng sedianing manah dereng lego raos sing batinipun Karna Basusena menawi dereng saged mboyong kakang Semar Badranaya tumuju wonten praja Ngastina mriki. Niku sing kula jaluk, niku sing kula suwun. Semar mang boyong mriki. Nggih, ngestokaken dawuh. Amit madal pasilan boten langkung. Boten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka, Kakang Dipati Basukarna. Pandito akarya wangsit pindha kumbang acaping pawang susuh angin ngendingoni Kaki Prabu Duryudana. Kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Ya. Yen wis pancen kenceng sing dadi niate Duryudana supaya negara Ngastina kene bali ayem lan tentrem. Kowe kepengin bakal mboyong Kyai Semar pun eyang mung meminta marang panguwasaning Gusti, muga-muga bisa kasembadan sedya mungger Joko Pitana. Nggih. Ngaturaken panuwun. Bopo bopo Durna. Kula wonten dawuh tinimbalan anak angger. Mongso borong anggenipun badhe meminta dhateng Sihing Bathara. Supados kasembadan sedya kula anggenipun badhe hamboyong Kakang Semar Badranaya mapan wonten ing Praja Ngastina. Oh nggih. Pancen nek ditunggoni Semar niku teng ati saged ayem. Pun nek ditunggoni Semar teng ati saged tentrem.
paman-paman Sengkuni. Kula wonten dawuh. Aja nikahake Kakang Basukarno. Mongso Borongo Soto Kurawa anggone padha ndombani tindake Kakang Basukarno tumuju mring klampi sireng. Kawula nok-nok dhateng senika ngestaken dawuh. Harto marmu, kula wonten dawuh, Koko Prabu Duryudana. Bubarno kang padha gantung sibu. Panjenenganing sun arsa kundur hangedaton ngestaken dawuh Koko Prabu kang rayi amit madal pasilan. Gandanya sekar gehadung. Thank you.
Redo mawur mangawur-awur urahan pengarane ngajurit kong maguru kongso tata kaya butula war pangri ing turang gas nimiweng duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja Tua jola layu sehapit ing. Hahaha, Paman, Paman Haryo Sengkuni, Paman. Ingkang sampun medal wonten Pasiban Jaba. Kula aturi mbabar dawuh wonten Putra Paduka Banjar Junut pun Dursasana, Paman. Kang Putra Tirta tinalang pun kareta marmo. Cumadung dawuh paman. Pak Lik Cengkuni kados pundi wigatinipun pacewakan, Pak Lik. Kula pun durma gati nyadhog dawuh, Pak Lik. Apa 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 teng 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 Cengkuni. Kula pun cicit traksi. Nyadhog dawuh apa apa teng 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 Cengkuni. Paman Sengkuni kula pun citraksa sa kados pundi kabaripun keprabon bon kula citraksa nyadong dawuh wo merga wong niku kudu sing ati-ati ti nek ora ati-ati iso kecantol wek kula pun ratu sindu pun jaya-jaya cumadung dawuh paman kula pun surtayu satru pedhayangan pun swatama cumadung dawuh paman para korawa kabeh wae ndak jaluk aja padha sahur manuk tumuli rungokno gatekno kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune kakangmu ngawangga karena Basusena kang bakal tuwuju ana ing Karang Kadempel ya klambi sireng. Dateng Karang Kadempel badhe wonten perlu napa, Pan? Perlune ora ana liya kejaba mung mboyong Kiai Semar Badranaya.
mergo kabeh kowe para Kurawa wis nyumurupi dhewe dina sak mengko negara Ngastina. Lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara, Praja Ngastina lagi ke Taman Paceklik. Kakangmu anak Angger Duryudana nampa wangsiting dewa, Ngastina bakal bali pulih kahanane yen to ketunggonan wong boga sampir si Semar Badranaya. Mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal itu wujud ana karang kadempel mboyong Kiai Semar Maudur. Wah, amangka ingkang ke Taman Pagebluk mboten ngembungaken negari Ngastina kemawon lho, Man. Monco negari saklintunipun negara Ngastina ugi keserambah wujudipun Pagebluk mangke gek-gek wangsite padha piye dirasane. Negarane bakal tentrem, negarane bakal ayem yen bisa ketunggon Semar Badranaya. Temahan sing duwe kepinginan mboyong Kiai Semar mboten namung negara Ngastina kemawon lho, Man, mengke. Mula Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna yen jagane lelakon kang kaya mangkono, Dur. Ngaten, iya. Yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong kiyaine Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakal bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya gendewa. Pengin uga mboyong Kiai Semar Badranaya, Kurawa enggal jumangkao, Kurawa enggal kumrembyao. Makaten, Man, dirsasana iya. Mula Kurawa kabeh wae ibarat wong dandan aja kok kendhone malah tumune kencengono. Muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh paman. Metuwan jaba kirapna para wadyabala pisan dandan kapindho mlumpuk katelu kabodholake. Nok-nok nen amit madal pasilan aja kaya bocah cilik Swatama. Sang Pati Sigra Mranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku meregut lampahe binarung krapyak watang agadik ku melar ngabagi we'll be right back.